Akeh nyamuk. Akeh nyamuk. Iya. Wedhus emang doyan kowe, Pak. Doyan. Penting ora rek dikit-dikit. Dikelu wong. Ambek golek jamur. Pak tekokin ya. Tekokin dhewean. Rumben kendel. Ici akeh nyamuk. Ici akeh nyamuk. Nggih. Tak ora ana. Ngulan wae. Ya. Iya. Suket-suket ngene iki doyan asine wedhus iki. Tapi nek mangan dhewe, diresne. Ya doyan no. Iya. Wong-wong anggere ngeret yo ngene iki ya. Kowe. Ndi engko sae? Jamur apa? Iya. Iya. Minggu jamur ning ulan. Ngomong lho, tinggal kene iki ya. Jagung. Nah, kuwi tanduran wong kopi.
suara manuke ya. Iya. Mlaku. Tinggal kene sik wae, Pak. Iya. Kene ya. Kene yang kerja kecil. Ya mlaku men. Mau tanduran uang, Pak. Ayo. Dindi. Ngapura nih. Aduh. Kali ya wes ayo blok yo ngene iki lho Pak doyan asine iki kowe ngeret ngene iki doyan wong bagor yo dicekel nggo tangan ngono kuwi cilik kan cekel nggo tangan ngono yo ora apa-apa ya tak pegel kono sing iku sing enek kangkunge kok le ngeret timer ta. Heeh. Iki jelasne wong-wong ngarep iki lho sing putah-putah sing coklat-coklat ngene. Iya. Wong ngerti ngene iki ya, Pak. Toko diret iki tingkon lho. Apa nih? Nomor iki. Diwarke ora apa-apa, ngut pilih omah. Dicangke. Enggak. Dua anu. Yang ngono ira apa-apa. Oke. Ambil jengking-jengking rali ini dia. Jadi apa gelek?
Wah, nggak sejam tak pak. Nggak usah sejam tak. Dong ini lo suka-suka ngene iki. Yo pinggir embun. Yo ora apa-apa kan cukup ngomong seorang embun. Jagungnya wis tua-tua. Apa waktu saya cincang kayak gini ya? Iya. Ini kan es rambut. Ada ini biar. Panas ya. Panas ya. Lengat. Bon buri omah kok ora tukul koyo ngono ya? Suket ngene iki ya. Ya ora no. Awas kena tangan. Ajeng ke pajak gue uang pak. Jangan tandur toh pak. Sene wong Senen iki kowe iki. Kowe ku ya. Ini kan ora jago nggih. Ya padha wae to. Gua iya. Iya. Jalannya lumutan. Iya.
Jika saya mau. Lempong ya lemah.